Pokoknya dina iki nggo apak-apak wis. Mbah anake sapa ae? Pokoke nek enek mangsa sekirane metu koma tetep tak sikat. Cintaku konslet karena listriknya padam. Sayu aku tenang asap. Bapak. Halo. Dorong sik, Dok. Kula jeneng teng peken. Wong anake ustaz kok senengane dangdut. Mbok yo jazz kaya bapak iki. Lah, kula remen lho. Buka sithik, cek. Ndak peda. Pamitin ya bapak nggih. Hati-hati. Nggih, bapak. Duh, ya Allah, panasnya. Gerah banget. Sabar. Dua hari nggak dapet, tetep gua sikat lo. Gak peduli lo anaknya siapa. Dompete jenis cah wedok saiki dompete ya jan tenan. Muga-muga cocok karo isine. Bang. Cah wedok koyo ngene. Lah. Ketok emang anake wong sugih omahe gerbangan. Upure kandele 2 senti. Dompet rupa nih ini kok yo di sini rong ewu nang. Tapi kita itu emang wah. Di sini kini ku kita kok yo ora enak buta sing ayu kok emang. Anak iso apa itu? Oh, ayu nih ngono cak. Seandainya di cowok poti terus digelundung no yang merang-merang no pas beduk-beduk no biji wahyu tenang jan sesu tak balik no dompet kek piye to jo kek kowe ini kek lo ngapae kok iso kejambretan. Wis diomong iku mati-ati. Iki ana wedok siji-sijine. Wong mulih kok pondok malah karepmu dhewe. Nggih, Pak, benjing dadi kula baleni. Bulan baleni ae. Duite pira? Kang 100. Rempe sapa ae? Kok duwe-duwe tokek. Kirine sing jambret kowe sapa? Apa kuwi ciri-cirine? Iki kula bapak kaya preman iku lho. Kakek kuat, pokoke kula sak lapan ngoten tok, ngertine.
Wis ora genah kuwi sapa ya ora genah. Mboten. Jajal tak telepon RT. Wah. Ustaz ini apa teleponnya? Teh? Oh. Sibuk ora? Rene iso? Siap, langsung tak meluncur OTW rono Pak Ustaz. Iki anakku wedok jambretan. Yo. Wes diurusi RT, wes kabeh aman. Nduk, umurmu kuwi ya wes wayahe. Kowe nduwe pacar apa ora? Ah, Bapak. Dereng. Umur kula kan sik sak umure pentile pelem. Waduh. Saiki ngene, ya ora kok anu, ya sing hati-hati, aja dibaleni meneh. Nek duwe jodoh ya ndang diterneni Bapak. Dereng lho Bapak. Ya nek urung ya Bapak ya ndang pengen ngomong utuh ya. Nek iso ya sing wedok ae sing kaya kowe sing ayu ngono. Oke? Oke. Oke. Loh, sampean kan sing jambret aku ini. Lagi apa, Neng? Neng, aku butuh waktu. Bisa enggak? Aku kan kudu mati karo. Udah, ikut aja. Mumpung bapak lu enggak ada itu. Ayo, ikut aku. Udah, ikut aja. Udah aman, dijamin aman. Aku kudu matur dhisik, izin dhisik karo bapakku. Udah ikut aja, daripada gua berbuat jahat sama lu. Udah ikut aja. Ayo. Yo wes, aku melu, tapi aku jomblo apa-apa nih yo. Enggak. Tapi mbak apa-apa nih titik. Masuk. Oke. Okay. Intinya gua ngajak ke sini lo tadi. Gua mau minta maaf udah jambret lu. Dan yang kedua gua mau balikin tas lu. Ternyata nggak ada isinya. Dan setelah gua buka, kemarin kan ada foto kamu secara tidak sengaja. Aku kok kemecer gitu. Kamu jatuh cinta ya? Iya. Heh, kamu tuh siapa? Kamu tuh nggak tahu malu, nggak tahu diri, udah nyopet, udah nyolong. No. Apa yang terjadi dengan saya ya? Kayaknya aku jatuh cinta deh. Thank you.
saja wis oleh pandangan apa urung bapak iki sisa nek nglamar. Kula iki sakdurunge gak gadah kenalan. Eh, sapa sapa? Yang mriko lho bapak. Oh, tapi jenengan remen apa mboten nggih? Apa mboten nggih? Yo nek kowe cocok bapak yo tetep melok. Oke, takute jenengan mboten remen. Gapak. Sakwise kowe ya. Ngene iki bapak yo melok seneng. Yo kapan iso digorene bapak yo pengen ro. Mangke kula teleponi nggih bapak. Iso cepet. Soe api yo. Tak tunggu yo bapak ngono ning mburi yo. Nggih. Sri, Sri. Rasa iki wis kadung. Tak duweni. Muga-muga wis sesuk dadi jodohku, Sri. Aja kuwatir. Pengen kalung setengah kilo tak tukokno. Dhisik pacarku sing dhisik kae tau tak obong, Sri. Mas Abdul ki ngendi yo? Tak goleki kok gak temu. Sampeyan serius apa ora? Nek serius ayo tak temoni bapak. Lanane. Iya, bapak njaluk ketemu saiki. Oke, lanang. Ayo tak temoni. Siap. Mas, aku sing alus lho ngomong karo bapak lho yo. Ayo tak temeni, aku tak tinggal. Konti, Dok. Niko lho bapak tiange. Pak Ustaz. Assalamualaikum. Pripun kabare? Sae. Piye-piye? Kok kowe sing teko? Sing arep-arep ki yo ora kowe jane. Piye-piye-piye? Ene opo iki mau? Ngapunten. Kok dewe kan mantun godani anak jenengan. Terus pripun nggih? Gal dinten kula niki kok kepikiran mawon. Terus nggih umpamine niku kula niki tresno kalih yo kanjeng yo kali jenengan wonten pripun yo ora apa-apa jenenge wong sak terus tak yo wis tau nggih terus kamu piye nggih karepune saged ngoten nggih bulan ngajeng wonten kula tak sanjang kali tiang sak wis wani insyaallah. Kayamu apa lagi saya ini? Yes, lumayan. Enten nggak ada CV gula. CV apa? CV kendu kencang. Seng gerak neng pasar meman-meman gue itu. Boten, niku samben niku. Pripun? Gampang. Buktek no, posing iso ben aku yakin. Yo ora selama nih Pak Ustaz. Wong elek iku kok ya kotek elek terus. Aku ya pengen berubah. Aku ya pengen duwe masa depan. Yo kabeh iki penting. Tapi nek jujur, aku boleh ngaku yo ora ngono raimu. Aku yang duwe calon, tapi kabeh kuwi yo apa jare gendut. Kuno wis direwangi tandur, direwangi daun, nyenengne anak ae ora iso. Bapak model apa kaya ngono kuwi? Tak ijolne wae golek bapak liyane. Ya aku ora iso mutusi saiki. Oh, ngono. Berarti iki nolak alus karo kasare. Ya aja ngono to. Hah? Pandene stop. Langsak wis tak elus tak dukno tak unggahno ya tetep esek ra gelem nampa. Cih, wong tuwa ora selamane wong elek iku ya tetep elek tetep ae duwe masa depan. Eh, wong tuwa padha ilingo.